Tidem permanem pranata Triloka Taman Candra arum hindah hangaila tinar garing Surya ratri sinawung gatining Brahmana kang kepadaning sih ing mangke wis ngancik ndungkat purwaning kandha purwawitan kandha lelakon kang wis digambar lan wis ditulis yang kawasa wis gelar jagat saisine kang wis ditulis isine saindenging jagat mung lanang kelawan wadon bungah kelawan susah kang kinaya gambaran kene diaranana perangane rina kelawan wengi bungah kelawan susah saya ngembaka jagat raya kembanganing jagat raya amung tani padha makarya sesilih nambut kardi amung tani padha lan sarwa tanem tuwa sami ijo royo-royo lunging gadung malengkung katiyuping maruta manda sinten ingkang sinarta wonten ing siang punika wonten ing pucaing Wukir Trenggulu ing mriku wonten kayangane ingkang winastan kayangan Junggring Saloka paparya warna ya ing Harga Dumilah kayangan Suralaya pranyata ing Junggring Saloka kayangan kang gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati apa to pratandane lamun to mendung mega wangkawa nglungkuri raharjaning kayangan mesti miyak nganan kelawan kering sinten ingkang ngasta nggih menika lenggah wonten ing Bali Marcu Kundha Manik wonten ing kayangan Junggring Saloka wenang den ucapna juling Jawata Sang Hyang Mengkuwi Jiwasesa Sang Hyang Sida Jati Wasesa Sang Hyang Sukmanasa Sang Hyang Nilakanta Sang Hyang Hodipati Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Bathara Guru lamun kinucap sedaya asmanipun Sang Hyang Jagat Pratingkah tanpa winates nalika samono Sang Hyang Guru lagi lenggah wonten ing Bali Marcu Kundha Manik rengat sungune lembu andini sinten ingkang pareng saged munggih ngarsa nggih menika Bupati ing Jawata Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Narada lan kesarubrataning putranipun nggih menika dalan jati saking swarga arum lan sak panjahe nalika samono Sang Hyang Jagat Pratingkah adhep para Jawata dereng alsa imbal wawan sabda pramila kaya mangkono pangudas maraning griya lamun to dereng kawiyos ing lisan Kakang Resi Kaneka Putra Kakang Resi Kaneka Putra Paduka ulun piniji wonten pangayunan ulun serawuh Kakang wonten ing kayangan Suralaya rainggih nampi basuki Kakang Resi Kaneka Putra nanging Adi Guru kaluhuran dawuh sabda Paduka ulun Adi Guru praptanipun pun Kakang saking Sudha udal-udal prapta wonten ngarsa ulun Adi Guru manggih yuhana basuki boten wonten rubeda menapa Pak Adi Guru wangsul betosipun pun Kakang sungkem betos mawantu-wantu kunjuk sandhap peboto Paduka
Adi Guru kaluhuran dawuh sabda paduka Kakang Resi Kaneka Putra mboten langkung dipun sketsaken anggenipun binara lenggah. Sampun mboten kriyang prayogi. Nggih dalang jati suwanira padha winantu basuki nggih dalang jati kaluhuran dawuh sabda sesembahan kula Kanjeng Rama Ulun. Putra paduka sungkem betos mawantu-wantu konjuk sandhap pepodo paduka sembahan kula. Ya ki dalang tak tampa kanthi sukarnane penggalih. Kakang Resi Kaneka Putra, Kakang Resi Kaneka Putra. Wonten sabda dawuh menapa? Adiku menika wonten kayangan Suralaya teman goro-goro Kakang. Pramila paduka Kakang kula aturi pados nggih menika kangge sirping goro-goro. Watu ingkang medal kukusi, kayu ingkang medal tejane kangge sirep pun goro-goro wonten kayangan Suralaya Kakang Resi. Oh Adi Guru, Bapak Pong Warudaya ditekan wong. Mestinipun ingkang mriksani kawontenan goro-goro menika Adi Guru. Pun Kakang sejatosipun nggih mangertosi. Menawi Kakang mangertos menapa ing dadosaken goro-goro menika Kakang Resi Kaneka Putra. Nggih, menika sepisan wonten titah badhe ngundang sendang pangruwatan wonten dinten Jumat Legi menika Adi Guru. Kaping kalihipun wonten titah badhe munggah dumateng kayangan Suralaya. Titah menika tanpa busana, tanpa asma badhe munggah dumateng kayangan Suralaya badhe nyuwun sandang lan pangan. Adi Guru menika menapa paduka Jawata mboten kiyat njebadani pawungan ingkang badhe munggah dumateng kayangan Suralaya menika saking Jawata mabur mawut mboten kentas malas Sang Hyang Brahma ngedalaken latu malah dipun wangsulaken dumateng pawungan ingkang badhe munggah dumateng kayangan. Pramila mangke kula nyumanggaaken paduka ulun Adi Guru lah ing kono ta wau. Isa genira wawan sabda Sang Hyang Jagat Pratingkah kasaru pawungan munggah dumateng kayangan Suralaya tanpa tinembalan. Oh Bapak Guru, aku munggah kayangan njaluk jeneng njaluk pangan Bapak Guru. Tejo Sulaksana tejane wong kang nembe prapti tanpa tinimbalan. Sira iku sejatine bocah saka ngendi-endi pinangkane rasa apa sing dadi aranira. Aku munggah kayangan dibagek karo Bapak Guru. Aku caritane aku yen puja-pujaning dewa yen anak ya anaking dewa. Aku munggah kayangan dibagek karo Bapak Guru. Aku kok aku anak ora Bapak Guru. Yen kok aku anak aku njaluk jeneng njaluk sandang lan njaluk pangan. Iya tak aku yen sira njaluk jeneng tak jenengake Bathara Kama Salah. Bathara Kama Salah. Jenenge aku Bathara Kama Salah tegese piye Bapak Guru? Bathara rupaning dewa Kama Salah iku sejatine mung dumadening kama. Sira iku dilairake ora saka guwa garbane ibumu, ora dilairake saka kandungane ibumu. Sira iku mung dumadening kawah tumetes ana ing Teluk Tlaga Magirta. Wah. Dadi aku eneng manusa wae niki ora dilairake saka guwa garbane ibuku. Ora. Dadi aku mung kahanan kaya aku mung dumadening kawah kang tumetes ana ing sendang Tlaga Magirta. Sejarah itu ya Bapak Guru. Sejarah mangkene ya nalika aku nganglang jagat ana ing sanduring sendang Tlaga Magirta, jebul kesayang aku Dewi Uma sesuci siram jamas. Sulur sluku jebul aku Mas Pada kaya ngesor kawahku tumetes ana ing Tlaga Magirta dumadi kaya kowe. Wah. Dadi aku kok aku anak ya. Iya pancen sira ki yen puja-pujaning dewa, yen anak-anake ya anake Jawata. Ya.
Aku trimo jenenge Bathara Kama salah sejarahe mangkono iku. Gandeng aku sik blikang buku ngurung duwe busana. Aku njaluk busana Bapak Guru. Ora ana busana mung sawiji ku klambine kakangmu yaiku Dalang Jati saka swarga arum. Sapa wae ora kena nganggo iku. Klambi parung kala, sapa wae ora kena nganggo. Lek sing nganggo aku ora entuk. Wis, entuk ora entuk tanggone Bapak Guru saya apa rupane klambi. Pangling Bapak Guru aku nganggo busana katon gedheku, katon gedhe dhuwur gagah prakosa. Aku jenengku kok min Bathara Kama salah. Aku njaluk jeneng maneh Bapak Guru. Kowe yen njaluk jeneng tak jenengake Buta Jajar Kala. Buta Jajar Kala. Tegese piye Bapak Guru? Buta kuwi pangrebutmu ya ora tata. Jajar sing anakku sing bisa njajari ramane kajaba sira ora. Oh iya. Yen aku njaluk pangan. Yen kowe njaluk pangan yaiku tak wenehi manungsa gedhe cilik tuwa anom lanang wadon sing ora lair rina, ora lair wengi. Iku tak bagake sira. Manungsa gedhe cilik tuwa anom lanang wadon sing ora metu rina karo wengi. Apa ana Bapak Guru? Yen dadi panganmu ya ana. Lan maneh sing dikena diarani manusa, gedhe cilik tuwa anom lanang wadon sing metu rina karo wengi iku tetep bagi aku ora tak bagake kowe. Oh, kok akeh men ya. Yen wis cukup anggonku mehi pangan, wis kemudhune Ngertapada, kowe sak mangsa arep antuk pangan. Ngertapada iku lho jembar Bapak. Aku ngekon nyandi milang-miling nyandi wae. Kono-kono tak sapa ora oleh pangan, aku ora bangka kali Bapak Guru. Ora, yen pancen sira arep antuk pangan, wis aja kasuwen kowe medhun nyang Ngertapada. Nggih, Bapak Guru tak medhun Ngertapada. Adi Guru, puluran paduka Dalang Jati sampun ngabiyantara. Nggih Dalang Jati, sira medhune nasabet karang pawengkon nggih ya Guru. Pawengkon sing arep mengku gati ngarsane Ibu Sulami. Sing arep Murwakala arep bersih desa mbangun kawulujengan pasang sangkrip budal tulak pager waja isuh banyu songo. Kowe medhune nyang karang petisan sing arep Murwakala. Kowe medhuna sak panjakmu terang dawuhipun Kanjeng Rama, putra paduka Dalang Jati keparenga mandhap dhumateng Ngertapada. Ayo ki panjak medhunya Ngertapada.
kebenaran banget. Aku saka kayangan medhun menyang Ngertapada. Jebul iki kepanggih Uma ibuku. Aku anak Prama ibuku. Ya pancen sira puja ya pujaning dewa. Yen anak ya anak dewa ya tak aku. Yen kok aku njaluk pangan, Ibu, ora ana pangan. Sing kok adep iku apa?